Waalaikumsalam. Mengembirakan. Watawis tunggal ulang pelanggu. Teman kita Kusno meniko nyerat konten Jawa Pos berseri Bangkat Mentaram versi Kusno meniko dipun serat serial wonten Jawa Pos Raden Jogja. Cariyosipun meniko benten karya ingkang sampun wonten ning cukup memberi pencerahan Panembahan Sinopati lajeng Prabu Nyokrowati dipun lajengaken Sultan Agung nggih ingkang paling kathah menika jaman Amangkurat Tegal Arum. Sehat-sehat maksud unjukane niku Sinuwun Amangkurat Tegal Arum dipun serat Dewi Kusno menika mawi irah-irahan Bapak Infrastruktur Bapak Infrastruktur paling sukses sepanjang sejarah menika Sinuwun Amangkurat Tegal Arum. Sinuwun Amangkurat menika ingkang membagi wilayah Jawa Timur tiap kabupaten menika watawis 30 kilo. Pamipun Klaten Boyolali 30 kilo. Boyolali Slotikon 30 kilo. Slotikon Semarang 30 kilo. Semarang Kendal, Batang, Kalongan. Lajeng Pemalang Tegal. Menika 30. Solo Sragen 30 kilo. Sragen Ngawi 30 kilo, Ngawi Terjun 30 kilo. Sedoyo antar kota menika kalian Sinuwun Amangkurat Tegal Arum dipun poro dados 30 kilometer. Menika versi Kusno. Lajeng pembangunan peken. Menika antar pasar watawis 30 kilometer. Setiap kota-kota di Jawa wonten pasar, wonten pasar kecamatan 3-5 km saben pasar menika. Jarakipun benten kali Indomaret. Indomaret kula dari wong sugih, perumahan enten Indomaret. Jadi jaman rumiyin para narendra menawi ndamel pasar dipun atur pasaran. Dados Sinuwun Amangkurat itu satu Bapak Infrastruktur damel pelabuhan-pelabuhan jalan-jalan menika bentene pun rumiyin boten utang terus mulih jalan yo urunan dhewe antar kabupaten jadi boten utang dari sana boten melibatkan orang lokal lajeng Bapak Tata Kota Tata Kota 30 kilo Bapak Ekonomi karena membuat pasar itu kira-kira 5 kilo yang keempat Sinuwun Amangkurat menika Bapak Maritim meliputi pelayaran pelabuhan kali perikanan amargi Tegal Pusat perdagangan internasional